kaya sindu. Masa aku patut kowe Mas. Ri kendangane kaya Len. Ri. Iya. Kaya sing iso. Ayo, kene-kene tak ajari. Sikile begagah. Bokonge rada mburi, tangane ngene. Siap-siap ya. Siap-siap ya. Kaya angkruk. Pakde, iki kok sepi ta? Jenengan nyawer. Lah ya to. Lah dadak nangis terus kowe. Temu ndi? Kula mriko. Mriko. Ayo Mas, mburi niki. Lagune apa engko? Karang Pandan kok Lawang Mangu kok. Oh ya ning mburi ya. Epa. Kok sepi to ning mburi? Epa. Kosek. Kula nuwun, Pak. Sugeng dalu sedayanipun. Nyuwun pangapunten, Pak. Niki wancinipun nyawer. Niki setunggal-setunggal nggih. Juragane pundi mawon, Pakde? Sedaya. Targetmu tak kene nyawer, Mbak. Aku ora duwe apa-apa blas. Kok yo utang lho ya. Pak Bos. Kenalan, asmanipun? Jenengan asmanipun sinten? Sontoloyo. Oh, nggih. Nggih. Nama saya Mrs. Yon, karo dilebokke ning. Sambil dilebokke nggih Mas nggih. Ya. Karang Pandan tawang mangu ora akan candra katamu Mas karo sliramu. Tuku wajik wadahe kroneng. Mas Sontoloyo. Iya kok. Pak. Iki anu mandek lho. Miku mati nih. Nak nang kono mati. Mati apa? Kene sayang. Halo. Pak jenengan ajeng maringi hadiah Halo. Oh ya. Mikul sukatian telantur senenge banget ayo bali kumpul Mas ayo bali kumpul Palikawati untir pati ora kuat rasane ngati aduh dek rasane ngati yen mangkono kersamu Mas aku trimo manut beci iki baburine luwih becik bali kumpul wae terus ayo apa kangen ing ati langsung Mas. Hah? Sewindu suwe lawati kowe lunga pamit karo aku pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu wong ayu pepujanku ati susah bangun sliramu monggo Pak Thoyib. Amung sira kang bisa nambani Ini Dede sebelah mana ya? Kene
bagi tugas pundi Oke, malih niki sing guys. ajeng nyawer Pak De. Ya Allah pun Pak E. Ya Allah bosku. Oh, membermu toh iki. Oh, layak. Ini pokoknya dari siang, nanti kalau belum kelar belum Mbak, kalau belum habis belum Ijek pulang. kandel kok gil. Lah iya, Mak. Aja sumelang wong ayu. Ayo Bang. Tresna kuwi kira bakal layu. Layu yo karepmu ora layu yo karepmu. Lagu bali asa sumanding ono ing sisihmu. Yo, yo, yo. Ayo bos. Joget. Rapopo kita. Ngapunten nggih Pak E. Mas Sontoloyo ayo. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku. Pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu. Aduh wong ayu bebujanku ati susah mau kangen sliramu. Terus pakocanku rasa ning atiku. Awakmu ora bisa turu wawayanganmu ngeridu atiku. Yo Rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani. Pripun Pak De? Tanduke napa niki? Denok. Oh iya. Aja sumelang wong ayu. Oke siap. Sampean juga toh Mas. Tresna kuwi kira bakal layu. Aku Bali anasa sumanding ondo ing sisihku. Pak Oka, ayo. Ayo Mas monggo Mulane tak Mas. baturi ngadeg sur, ayo sur. Heeh. Yo. Ayo Bos Oka. monggo Pak E. Sajake kepingin sih joget e. Ayo. Ayo Bos. Ora apa-apa. Cair. Tak cekelke po piye? Yen liwat aku kelingan Ayo. bukae biyen tak goleren neng jaga kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang. Kene tarik wangi. Jenenge Kene geni. biyen kae tanggo andung tresno tanpa bantal tanpa kloso abot-abote ke taman asmara. Bubuk kari wimpan mati. Wiwit sendi. Tumeka saiki. Bubuk kari
cerita tengah wangi kanthi gagan rena. Ibu izin nggih, Bu. Wah, istri solekah iki. Lah yo masih nyawer ibuke nyuting ngene iki Kerjasama patut yang dicontoh. baik. Ya iya. Kerjasama yang baik. Ayo Pak De. Cadatan sajroning ati Datan luntur saya merati Aku kowe dadi garwa marga Kene sing kuat nek nampani aku. Ayo Bos. Yo, abot ora? Ayo. Jalan terima kasih banyak Bosku. Langsung saking udah capek megangnya katanya. Oke, masih bersama Karangan Elit. Luput pokoknya tenan. Terus Ngene anyar iki iki. nek CEO wis kesel nyakel duit ngene iki. Yen liwat aku kelingan. Aku Mas Oto Loyo, ayo. Yen panggolere. Neng cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang Dereng jenenge kupok kasmoro yen kae Saiki ra apa-apa lho, Bos. tresno tanpa bantal tanpa kloso bote ketaman asmara cadatan sajroning ati jatan luntur saya merati aku kowe dadi karo Matur sembarangan Pak Adane, Ade, Pak. Bosku. Nggih. CEO ku emang Iki lagune beda. apa, Bos?
Mama Sari. Ae. Bang Manut. Ayo Mama Sari. Wis gak duwe popo blas. Ning apa sliramu teko? Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Mas Resa Widodo. Ayo Nopal, asik. Ayo Bas. Barang anyar bergoyang. Ah. Ayo bosku. Mas Reza Widodo. Salah ide.
spesial buat KPB Tangerang Mbak Bulu, Pak E Pajar, Pak E Nopal, asik. Hae lo Pak Ade. Hae Pak Jenggot. Pacane sarwa asri Surabaya. Wonten malih Pak E Pajar.